nggih. Dan tolong masjid nyuwun ngapunten, ini konsep yang baik. Jangan senang punya infak banyak. Jumlah saldo infak 100 juta. Mesakno sing sedekah ra entuk ganjaran, mandek nang nggon hitungan 100 juta. Masuk. Itu miliknya jamaah, milik umat, habiskan. Bisa diterima? Karena apa? Mindset kita Pak, kas masjid hanya digunakan untuk pembangunan. Yang dibangun tidak hanya sekedar fisik Pak. Betul? Apa gunanya masjidnya magrong-magrong, gede, ninggak ono jamaah. Masuk? Karena itu miliknya umat, ya kembalikan, tasarufkan kepada ono wong anyaran nang masjid, ya Allah Pak Denderek bingah, mugi-mugi sakit istiqomah tindak nang masjid niki Pak Denyon ngapunten, ketang-ketang baju koko sarung setunggal monggo Pak Den, mugi-mugi wonten manfaatipun, seneng. Masuk mboten karep kula. Tindak panjenengan saking dalem Bapak nyuwun ngapunten, Pak D kok kerso tindak masjid sak jangkah kemawon sukun jenengan maju mak plek. Dosa-dosa jenengan pun paringi pangapunten kalih Gusti Allah. Seneng Bapak Ibu. Kok sikil kiwa gelem ngetut kemak? Mesti lak nek wong melakukan sikil kiwa lak mesti nek tengen maju kiwa lak ngetutke. Nggih napaen? Apa nek wong nang masjid lakune ngene? Enten mboten bulurah. Enten mboten. Apa engko mulai kok kene dipraktekke mulai ngene kabeh? Masuk nggih? Sikil kiwa kok gelem ngetutke makplek. Apa yang terjadi? Makom derajat panjenengan pun mulia akan kali Gusti Allah Pak Dik. Dosa jenengan pun paringi pangapunten kali Gusti Allah. Makom derajat jenengan dimulyakake kali Gusti Allah. Sepanjang jalan dari rumah menuju masjid sedaya malaikat Gusti Allah gembrutuk, mereka turun ke bumi. Untuk apa? Mereka berebut untuk mencatat setiap langkah panjenengan dari rumah ke masjid. Mereka berdoa kepada Allah, ya Allah, kau panjangkan umurnya, kau sehatkan badannya. Kok do meneng kabeh kaya piye ngoten nggih? Baleni. Ayo sing ora gelem om sing ora gelem amin gondrongan. Ini direwangi nganti pecicilan nggo. Lola. Kowe lola apa nyawang peleng? Oh nyambel. Halo. Ya Allah, kau panjangkan umurnya. Kau sehatkan badannya. Kau lapangkan rezekinya. Kau mudahkan urusannya. Subhanallah, wong nek lagi anyaran nang masjid kok diceritai ngono kuwi seneng. Ora malah kojar neraka panas. Sing sapa wonge mlebu neraka. Sak cilik-cilike siksa neraka, sok ben sapa? Hooh. Anu. Kuwi kaya lilin, mirsa lilin nggih. Lilin durupke. Terus sikilmu dikekke dhuwur lilin sing umum. Hooh. Kuwi siksa sing paling ringan. Boleh lho apa ya rada rawet dicoba. Ning nek dikandani untuk ganjaran, dosane kaya ngapura. Coben munggah swarga Pak Den jenenganku, munggah swarga, coben ning kono dikancani widodari cacahe 70. Wayu-wayu ora ngene iki. Ah coben swarga ora ana model ngene iki. Ngene iki ra ono. Berat ono ya sing wayu mlisih. Iku. Lah nek ngono kan nang masjid dadi semangat. Masuk? Ah, monggo Bapak Ibu. Yuk. Terutama remaja masjidnya yang bikin konsep. Yuk.
dimakmurkan masjid kita ini bergerak. Karena apa? Kelak ada satu zaman. Kelak ada satu zaman, Ibu. Ada satu masa di mana tidak ada naungan kecuali naungannya Allah Subhanahu wa taala. Ada 7 golongan manusia yang akan mendapatkan naungan itu. Di saat yang lain tidak mendapatkan naungan dari Allah. Siapa di antara mereka? Salah satu di antaranya lah pemuda-pemudi sing sregep ibadah, pemuda-pemudi sing iso makmurke masjid. Mulono ana wong canom-nom wis seneng nang masjid, canom-nom wis gawe acara nang disupport. Ora dadak wong tuwa, wah iki ra ijen aku iki. Wala. Akhire ra sida. Kadang-kadang anu wong tuwa iki kadang-kadang ya ngewohkan. Nggih ta nggih? Deleh ngarep ra iso. Kayak kemburi nesu itu turun dulu, wong ya teko iki. Ora wong aku. Wong ngulati aku terus kok. Mula sing enam yo aja rumangsa pinter. Aja dupeh pinter banjur do. Ayo le nyambut gawe le. Bayarane larang kono. Iki ngene Mas, kita aku jujur sik. Soale suaraku cangkemku karo saron ra gathuk. Nek gathuk ya nyemplok ditotok-totok ngene. Kula ngene Mas, iki kesepakatan sik kok ndak aku dilokke karo jamaah suarane eleke ngeyel ngoten. Kula wis ngakoni swara kula elek tur pales. Dadi dirungokke sik Mas. Engko nek aku muni aja mbok tutuk. Dong ora? Engko sing nyesuaikan kuwi vokal kuwi. Dong ora, aja melu pales. Wis mu balike pales wis melu pales wis remuk kabeh. Lah iya, engko potongan. Nek nggonku aja. Nah, nek kuwi cocok aku. Balik garek masalahe bulu rawani apa ora? Nek ketoke ora rawani. Wong wong kok ngomah ra persiapan no. Dadi ngapunten, nanti saya muni dulu mengke sakire kono ya Mas ya. Karena jujur saya enggak cocok. Engko sing nyocoke kono. Sing waras jawab. Oke. Aja dupe pinter banjur do. Kurang banter. Ayo. Anu Mas sing ra, anu Mas panitia sing suarane ra banter senenge dijalukne weh. Pun telas. Oh, berarti waras. Ayo wong udan-udan kok mur banyu putih to lele. Sakke jamaah do kepuyuh. Langge. Ngaten nggih Bu nggih, saut-sautan nggih Bu nggih. Mengke selawate saking santri Wisanggeni. Oke? Yang di sana bisa lambaikan tangan dulu. Aja dhuwur-dhuwur kelekmu mambu. Aja dupe pinter banjur do. Aja dupe pinter banjur do. Pinter yen ora bener besok bakal. Pinter yen ora bener besok bakal. Monggo Mas. Sholli wa sallim Yeah.